Bapak diaturi rene. Ben mengomentari lan ngaturke panuwun karo para pamriksa sing kepareng rawuh. Iya. Tong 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 tong. Apa? Ya mesti to. Pripun, Pak? Separuh nyuro, separuh nyongo. Separuh waras, separuh. Alhamdulillah. Nggih. Kula nembe niki nekseni wayang model kok ngoten niku. Nggih. Ya super angel lah pokoknya. Kula mbiyen nate, Mas. Pripun? Dalam rangka makili Blitar. Pertama kali festival wayang di Surabaya. Nggih. Dhisik ya rekaman ngene iki sareng pun dados kali Mas Darwianto kula kelingan. Niku lajeng direkam, kula genten diwalik sampean ku anu Mas Wondo. Kudu nerokne persis anta wencane padha karo sing neng kaset sing direkam. Nggih, ali sing direkam jenenge sip sip nusis niku kudu cocok kali niku. Nggih. Buang kau we. Ninggih kula gelem mawon wong masalah ya ora enak ragate. Lah. Mboten ragate malah kersa niku pripun? Malah purun niku butuhe ora golek anu ning demi Blitar. Nggih. Demi Blitar. Nyatane kula pikantuk penyabet terbaik. Sabetan mboten kudu koprol, ora kudu macem-macem ning sementing nyeblakne wayang iki seblak tenan, tancepan tenan. Alhamdulillah bareng kula juara niku enten Blitar hari jadi dalange panggah Pak Anom. Nggih. Pancen jenenge nami katrima niku nggih mboten saged dipun mereni to, Pak. Nggih. Nggih mboten meri wong. Pihak Blitar dhewe jereke ora dalang kok monco kabupaten kan jereke ora rejo. Jane dituki kirik kawin ya srejo. Pame. Nggih kasarane kok ngoten niku. Nggih. Matur nuwun sanget Mas panjenengan sampun kersa minangkani penangisi adik sampean Mbak Retno Diwati. Nggih. Nggih sak gaduh ing nalar sak kadaring laku kula ngrumaosi tasih ajar saya yen nggen rasa niku Pak tasih tebih sanget. Tiang napa niku para pepundhen dalang-dalang Solo mriku do wingi sak sampun dipun perisani jenengan ditanggap Mas Kangko. Tanggap gombal. Niku do wah bapake. Wayangane le urip kaya ngono kok ora diturun karo anake. Kula rumangsa isin. Mongko ing bab sekolah nggih dhuwur kula. Iya. Nggih to. Kula nganti teko Solo sekolah seni panjenengan niku sekolahe wonten SPG. Ning bab sanggit rasa kepinteran kreativitas napa Pak sebabe kok iso anak-anake ora iso nusul bapake ngoten lho. Nggih mboten kudu ngono. Nyang Jakarta iki dalane enek sing metu Semarang, enek sing metu Kebumen. Nggih. Mboten kudu apa karo urip niku lah ya gumantung cacane wong niku modele dalang gak mboten padha. Kula kali Mas Wiji, tasik nenggani Mas Wiji. Nggih. Mboten sami. Dalam rangka nek perkara nggon nggon rasa kula nggih yes oleh lah. Nene nggon sabet kula kalah. Pak Utomo MC-ne niku nggih dalang. Lek ketone Dursasana. Nggih. Kula nate nggih yes plus minus lah. Nggih. Atus rasa. Ya pancen ya sing diarani wayang imudyar mati lulang lulang tuh mek digapiti ning kowe engko kudu urip. Lha sing angel wonten mriku. Mongko jaman sak mangke sok-sok lulang niku kudu diuripke ditandingne karo bintang tamu sing urip temenanan lah niku lho Pak.
sok-sok awrat pamane enten bintang tamu pelawak niku pengalaman kula sok-sok sore niku sakurunge limbukan niku banyol penak golek rasa niku penak golek semu niku penak ning anggar bar limbukan niku ngangkat niku rada angel anu lawake ditenung mawon kasarane ngoten nyuwun prisa tenanan kok ya iya dados plus minus lah nggih plus minus pancen nggih niki kula nggih menjotosi wong Purworejo nduk 5 dina kepungkur jadi gujer karo wong-wong taboki perkarane napa badhe wayangan to Pak Ji nggih sing ndalan sinten Mas Ayoko tadi lawake sinten lawak matamu kok digujer wong pirang-pirang lho tiyang taken niku ladile lah nggih dipun wangsuli lah nggih lah kula mboten seronta pokoke ngesti budaya sing keras mek loro siji kula loro Pak Pon iki wis kudu nyokot sapa sing piye to. Mboten gujer kudu nyokot sapa. Nggih. Ning nggih saestu mboten kok kula ngecap dupehanten para pepundhen pengrawit ngesti budaya. Sak sampune pentas wonten ing mriku Pak Purbo, Pak Sudir niku nenggani ngantos rampung. Pak Sudir Seragen. Nggih, Sudir sak Pak Sudir maestro sabet sing diconto iya. Anak-anak muda sak niki lak Pak Sudir niku. Pak Sudir. Nenggani ngantos rampung yen le ngasta panjenengan niku wong Sawangsul Pak Sudir mriksani becik langsung wonten dalemipun Pak Manto nika nggih nate mriksani wonten kaset nggih nate wonten YouTube internet. Jenengan preso YouTube niku napa? Ajake mboten. Pun nate ning komentare mboten perkawis le napa niku panjenengan gelar pakliran ning pengkrawite. Ing atase pengkrawite sepuh-sepuh sigrak-sigrak ora ana sing ngantuk niku saestu. Lho niku saestu kula mboten ngecap niku saestu. Nek sigrake niku rak mboten Mas Ayo, jane mboten. Namung kula gadah konsep gending nih, sing penting wong Solo niku mboten roh. Dulu. Wong Solo ndak duwe lah. Lek serpekan ya situlah serpekan, sampak ya sampak. Nggih. Ini nek ketanggur kaya dene bangsane Gending Suminten, ketanggur bangsane Gending Brumono Kembar, sing niku Solo mboten wonten. Niku kula pikir mesti nggumune, nggumun itu iki apa iki apa dan sebagainya. Nggih. Ngonten niku. Balik fokus semula masalah urip. Jenengan neng Solo suwi mesti kelingan ngendikane punya swargi Pak Tris. Pak Tris Tuti. Ah nggih. Wayang kuwi nek urip dalange mati. Ning nek dalange sing urip wayange mati. Blitar niku 80% wayange mati. Mergo nek dalange pun menggok ya yes. 90 derajat parane madhep teng mriki. Engko wis mendapat pengakuan terus madhep nyang ngene penonton. Niku kan wis jam 10 nganti jam 3. Niku wayange pun mboten digagas. Nggih. Disitulah letaknya pembunuhan wayang secara keji wonten mriku. Nggih. Kula mboten gething karo dalang-dalang sing modele ngoten niku monggo mawon namung ya dialah pembunuh wayang. Kula nate meh dikeroyok karo dalang-dalang nom enten Surabaya mergo kula duwe judul seminar niku bagaimana penonton lupa dengan limbuk dan cangik. Ten pundi niku, Pak? Enten Surabaya enten gene nek mlebet gedung cangik. Lho, senes Doli. Doli. Kaji ya ping pinduk Doli. Aji on Doli paling ora yo jarak santi. Jarak matamu. Tak seneng ilek ngene iki kok. Seminar wonten Surabaya temanipun menapa panjenengan? Temane ngene iku. Untuk melupakan cangik dan limbuk. Niku kula didebat termasuk dalang Blitar sing ure-ure niku. Kula niku lek mboten metu cangik limbuk penonton kula bubar. Nur rame sangat. Meh tarung karo dalang awi sing belani kula. Wah, lha niku mboten kula pisah ngoten. Bisa gegempuran. Nggih. Maknanipun wong jenenge wayang niku rak
kados dene sing digarap cerita kados niki wau merupakan suatu hal yang memang asing mungguhe para pamriksa. Garap lahire Basukarno niku pancen longko sangat. Wong jaluk lakon niku nggih longko. Isane dilakone lek dalange ndak oleh upah ngeten iki. Nggih mila kula kula sampun matur kula niati nggih ajar. Iya. Ning mengke mesti diunggahke kalian Radio Jodipati. Nggih. Termasuk rekamane settingane niku kula ngaturaken sugeng rawuh kanca-kanca Jodipati, Radio Jodipati, Radio Budaya Jawi saya nganjuk ing sampun kepareng ngliput dalu menika. Lah ngene sing penting nggih niku. Dalang kuwi wani apa ora garap? Nggih. Dalang kuwi wani apa ora berkreasi? Dalang ora dalang kawin ae. Ayo kaji lho kuwi. Ayo. Terus tirakate niku wonten pundi wong dalang nggih tirakat. Lah sajak dalang angel dukun. Lha iki wonten sing dalang. Ini aku pun gandeng nih, tirakate dalang, wae dukun. Dah kulo nih malah asring nampak nih manten barang wonten sanan kulo nih asring wonten daerah genengan, wonten putih-putih nih asring wonten dandong sengat nih nampak nih manten. Gih kulo gih kelemawan. Tadi ngomong nampak nih manten nih merdiko deme opo oleh. Lho gitu. Jangan gih pengen ngata nih gue pak. Lho ora pengen lho dikon. Lagi dikan ini kenapa nggih mboten purun? Nggih. Kene tak rajah. Nggih. Tengahi lakangmu. Ngeten, Pak. Niki kejawi nggih jumbuh kalian ngendikan panjenengan menika dipun rawuhi kadang-kadang saking Radio Jodipati Nganjuk. Pancen radionipun menika dalu menika siaran langsung wonten loceret kanthi dalang Pak Ali saking Nganjuk. Oh iya. Ning live streamingipun, preso mboten live streaming. Beh, aku iki kok panggah kok anggap wong mendhu wis. Omong yo ora. Tegese dimirengaken lumantar internet kanthi alamat www.jodipatifm.co.id niku malah sak dunia lamun to napa niku muter alamat kala wau lumantar internet saged midhangetaken pakeliran wonten ing gedung Esti Budaya menika secara langsung, Pak. Wah, luar biasa. Nggih. Hebat. Nggih. Atus mboten klentu lah kula gadah yoga sampean iki ya. Mboten klentu. Nitik lar lur lalitanipun lah. Nggih. Kalah karo kakang-kakange. Kakange loro pisan cowong giling tambah kuwi. Padir keplaki. Dikeplak Mas Kangko aku dilumahne dicangap diidoni cangkemku tau mbiyen tenan sumpah demi Allah Bapak Preso roh kono malah muni terus nole iya aku mbelani aku iki apes kok cilik aku mbelani padha karo lakon ya Nabi Yusuf pripun nalika jaman semono lakune kang tumindak nista nalika duk jaman semono enek bocah sing paling dibenci ayo Rasulullah semono dadi lakune saya nengah saya nengah kamurkane si Sukido Rasulullah sang Sukido mentolo marang adike kedadak sewu dalan kang tinempo adike dicemplungake sumur ayo Rasulullah awang-awang bukariati sing mega mandung sahur utang kula enten salah. Lho, pripun? Lha lak kasih njaluk kentrungan ngoten kan mboten kula ladeni merga salat dioyak kali subuh. Wah. Mila kula pinangkani niki. Nggih. Lah niku sing suduk ngiwa ndonengen dereng napa, Pak? Lah sing dere niku kok. Oh, sing penting niku. Nggih. Kedah metu niku. Oh iya. Menyura ya, menyura.
Lucu. Lakone nggih, lakone salin, lakone ora lakone kuwi. Semono dadi lakune saya ato saya ato perawat ya bolo saka pajang. Sombring Mataram krono tumindak ikang ono Mataram garda kang wekasan dati srono dati srono ponco bakah ayo rasulah kang podo perang gowo kaman kamane yo ampuh tenan kamane yo ampuh tenan tikowo manjing yang palagan ayo rasulah sawenai kauno kang gowo musa teko tiba dilia ayo rasulullah samene ono kang gawa tapel musa teko tapel musa teko tapel iki kasi leng guyu iso kuku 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 moro tuaku edan nek bojomu cangkeme elek ning edan kalih kreativitas panjenengan ngoten. Nggih. Kilo niku. Engke riyen sing sudut tengah merem-merem dereng kok. Lah wis mak bedhek isik. Ora iki ora perkara lucu, ora ning semune lho. Kanepsone Sultan Majang ora kena pinentungan wekasane banjur nyandak gaman kang awujud patrem. Mane kang wujud patrem ayo rasulullah saya maju prajurit kang padha perang ayo rasulullah suduk ngiwo indo nengen suduk nengen indo ngiwo suduk dhuwur indo ngesar suduk tengah marem suduk tengah. Aku iki padha karo Maiti Dalang Solo. Lah dipaitana niku lek jenenge ora semu niku tetep malah marahi kekel kok, Pak. Mboten iso wis to mbok apal banyolane. Niku yen ora pembawaane karaktere mboten kecekel, angel tenan. Kempul ngun padha kali ngoten nika nggih. Lah nggih. Kabeh ya krungu kowe. Lah anu kutut mang ya kempul ngun. Nggih. Perang gagal sengkune dikepruki kalih sing jenenge Durma Gati terus eh lalek niku kabeh wong ngerti ning ya tetep guyu. Lah niku lho ampun kula. Nggih. Maratuwane Pangati Songklek. Dikepruk nek yoga model ngono. Nggih ini pembawaan. Lah terus kula nek mulang ne piye lele ngomong ni lajeng pripun kan ya angel. Merko panjen bentuk-bentuke iki. Iki kelire biru mbok didukne genior. Lho lak didukne nggih mboten ketokno wayang. Ane terus dohalah. Nggih, panjen nggih. Ya manusia hidup itu oleh Tuhan kan diberi kelebihan sendiri, pembawaan sendiri-sendiri. Atas bentuk-bentuk sing kaya ngoten niku nadan to kula niku segera umur kok meh suwitan nggih mboten iso teru adegan sing bentuk luwe-luwe sing ditabuhi nganggo bentuk karaoke ngono luar biasa. Heeh, yen sing isa-isane mek nesa-nesu jabut indukmu. Luar biasa, luar biasa. Dalang luar pakem, jabut itu. Neng ya genep-genep tontonan wayang ini kedahen ten ngoten niku. Iya. Anjen jenem asabane nganjuk-nganjuk piyambak nggih wonten sing nggawa glundung ping-ping-ping. Wonten ingkang ngregeng kahanan. Nggih, terus dandan Petruk nggih wonten. Heeh, dandan Petruk. Glundung-glundung ngoten niku. Ah nggih. Lek sing ngesro niku wong edan niku lumrang. Sok-sok malah yoga ngesro. Yoga. Dalang sing crita puenak jam setengah papat. Ngono kuwi ya munggah panggung ngomongi dalange. Pak Dalang kali sing nanggap ken bar. Ngenten lho. Ngono mongko sing nanggap ya sik ngenteni nganti subuh ngenten iki model ngenten. Mongko yoga. Nggih, ngoten. Dupak raine. Dene ora kuat napu ya aja manjak. Nggih. Kula nyuwun anu Abai Sukron kula nyuwun karya panjenengan ingkang napa sandi asmanipun saking kapendhet naminipun Genduk Nimas Ayu Larasati.
langgam Indonesiaku ning dereng wonten bawanipun nggih. Niku mboten wonten bawane merga bukane bonang. Oh nggih. Ning kula nyuwun secara spontanitas jenengan sing bawa. Syukur lek kersa wedine ora kersa, wayange barae ndu. Kersa! Kersa. Luar biasa. Nggih. Pripun? Mas Hadi Sono Seputra. Iki putrane Pak Wardi nggih tindak rawuh. Oh nggih, Mas Dar. Nggih. Niki pancen nggih sak omah niku angel digolek sing waras. Nggih niku niku pancen sejarahe kuno laku Mbah Kung. Nggih apa lho? Nggih mlebu nang STMK. Lha ngono dadak kae lagu iki arep nggih apa? Lha ra ngono ndak anu ndak ditampa Mbah Kung. Kon gene ayahmu kaya nesu. Ya nesu ngepruki kurungan kok. Oh akhire. Lah nggih mung jenenge putu napa nggih mboten badhe digekke akhire kula damelaken. Nggih. Laras iku putra wong linuwe. Putu napa putra? Putra, putra, putra. Putra. Ramanipun klebu wong budaya ngeblat mring campur sarine campur sari sapa ngira laris mambengi pentas ning Kediri alhamdulillah penontonnya gelut. Gini ku nek overdosis anjen ya terus gelut. Ora mek campur sari nek perlu wayang ya ngaten. Wayang iso gelut. Nggih. Lek pancen dalange tidak bisa memenit untuk mengembalikan kepada rasa-rasa sekawit. Nggih. Tiba taling ya ki mau. Campur sari kang agung luwe luwe dia swara wati larase terus tumata marma saya anggun lair putra kang merbawa pinaringan nama Ayu Larasati terus dikendangi nggih terus buka nggih putri ingkang sedya buatan sakibar mas buatan sakibar oh ya ya si oh Oh
menika isinipun lak nglingga murda ngalembono kaendahan wonten ing Nuswantara nggih Pak. Nggih. Nggih mergo niku cocok kali suasana ing era jaman sak mangke mergo kata-kata ini lak para masyarakat ido nyenyedo rumangsa kuciwa urip ana Indonesia mergo ya aparate utawa pemerintahan panguwasa praja sing dianggep orang ngayomi marang para kawula. Nanging lamun to menungsa gelem gedhekake rasa syukur ora mung maido nyawang karo sing mapan ana dhuwur ning kanthi koreksi diri niku mangke wontenipun nggih ayem tentrem sadurunge nyacat wong liya ndandani kapribadene dhisik lan nyukuri kanikmataning Gusti lumantar bumi Nuswantara kala wau. Nggih, betul betul. Nggih. Lah sakniki dadi masyarakat terus panggah ngelokne pejabat mawon. Nggih. Apa ya sing ning kono krungu? Lah mila saking menika. Timbangane niku padha karo ngremuk awake dhewe. Nggih ta, wong ngelokne kan mesti emosi, mesti pegel. Dadi mane pegel tanpa disalurkan luwih becik kan ya dienggokne mawon ngrembug perkara paringane Gusti Allah sing wujud Nusantara. Nggih. Niku kapinujon enek dadakane perkara nggih menika si putu kula laras niku. Inggih. Kula mungkin refrene niki lesae Pak Nyoto niku mesti napa no, Nyoto jenenge? Jeruk purut. Jeruk purut mrinding tegese. Nggih. Niki Pak Embien Ci Aki sami jenengan ngoten niku iki pendemung rejo tangan jutangan nggih niki. Pokok wayangan nak sing demung nyoto wis mesti gelut karo wong delok. Lah kok saged lho. Lele pripun ini wong jaman semonten kan ya arang-arang dalang cilik ngoten niku kula termasuk dalang cilik. Wangger sing duwelok niku notol niku gayor ngoten niku. Niku mboten serontal langsung ngadeg nggo tabuh. Tangan sing gondelan gek nek nagane Mas ya. Niku ditutuki tuwak-tuwak kapinujo nenek sing nesu. Lah sing nesu lagi terus maneni ngoten niku. Nggih. Kereng lho niku ambak. Nggih, gayor dirok mboten angsal. Nggih refrene pancen nggih jereke sae jereke. Gini nggih sak estu sae kok niku luar biasa. Nonan no ngene ya. Apa cakepane piye? Loh Jinawi. Loh Jinawi. Wong kula apal Pak cakepane lho niku apal mergo bendina kesi niku sing ditembangne nggih niku terus. Mbo lagi mangan apa ngising sing ditembangne nggih niku kesi. Gumun kok kula niku. Wakin. Nggih, luar biasa. Nggih nika pancen anu napa nika akune luar biasa luwe-luwe lagu sing anu sing napa nunjem rasa. Nggih. Nan no nan no. Nan nan no nen nan no. Lah niki nggih niki klimake. Nan nan no. Niki lek kasi mesti apik. Nggih, suwenenge ra umum. Sok-sokane kula nggih malah pegel meh kula jotos dhewe kasi. Wah, aku kok iso apike kaya ngono apa mau lahir bareng aku mesti tak kon ngrabi aku. Meh kula jotos iki, Pak. Lah ampun ngono. Sembanding-bandingne. Lah ya aja ngono. Biyen ketok apa sak ketok apa. Biyen tingali kula kali ibune napa nate anu. Ibu nangger nuwesu kula maca Fatihah. Nggih ta. Nesu kula maca Fatihah dan ini rumangsa ndak dirungokne gregeten jaluk kelon. Ha nggih. Ini klimake wonten mriku. Nggih. Rumaos kula nggih sae nitik mboten patek tenanan linggarap. Nggih, nggih. Ning mergo kalah kalih kulino Pak. Kulino tur nggih jenius kula mau. Heeh. Enten malih sing no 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 no. Napa gubuk asmara? Gubuk asmara kaya Sri Uning Pak Kusni bae dudu. Neno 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 sembang dokter tembangan Mas aku luwes. Lah nggih. Ha nggih. Menika wonten layang saking sedulur penggemar saking keluarga Ngesti Budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem Bapak Haji Sukron Suwondo ing sasana Pakeliran. Nggih. Kula nyuwun gending setunggal tembang kangen engko kali Sri Huning digarap Tayub. Baik. Angka tiga dalang sapa nyana. Gending menika kula kirimaken dumateng kanca-kanca
ingkang sami mriksani saking kula Bapak Santo Plosowarang. Nggih menika nggih. Niku penonton sing pantas diconto. Nggih. Nonton wayang niku ya wis ora nonton dalange. Nggih. Mboten gadah pemilih. Terus nyacat ya ora. Kula dhewe mboten saged dalang nyacat. Nggih. Pokoke kula sedaya niku dalang sae. Pak Santo niku. Nggih. Apike enten mriku. Nggih. Nggih dipinangkani wis. Nggih dipun pinangkani mumpung niki mapane wonten gedhong Ludruk utawi Ketoprak. Niki kula aturaken Slendro Menyura menawi mboten klentu dalang sapa nyono. Nggih. Katur dumateng Pak Santo lan sedaya para sedulur-sedulur penggemar wayang kulit becik ingkang rawuh wonten ing gedhong Esti Budaya menapa dene ingkang kepareng midhangetaken lumantar streaming Jodi Pati. Menyura nggih. Nggih. Nggih, dalang sapa nyono. Nggih. Niku nggih nganggo sejarah. Upami kula mboten melu kali Ketoprak Siswa Budaya kula kinten nggih mboten roh lakon niku. Nggih. Mila sedaya kula wau mesti enek latar belakangnya yang mengilhami menjadi inspirasi. Niku. Wong kula nggih tasik kelingan niku nalika siswa main teng ler mriku nggih Pakunden. Gedung Pakunden. Nggih, panjenengan dapuk dalang sapa nyono penontone luar biasa temenanan. Bapak metu sebagai dalang sapa nyono saenek penonton surak kabeh. Heeh. Mergo ya kuwi sikile njrimpet kabel tiba mak gelubuk. Ya ora kok. Oh ya peteng dedet tok. Mak peteng dedet teng napa Ketoprak niku jenenge napa Pak niku? Napa niku? Pas peteng dedet. Nggih. Colongan. Colongan nggih. Dadi kelire mboten ditutup, lampune peteng dedet. Kadek selawase kula main Ketoprak tasik niku. Nggih. Kali Kusati napa niku? Itul, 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 natap pilar. Colongan. Janipun, janipun. Janipun. Nggih jenenge colongan. Nggih. Ayo genduk salah siji. Nika mawon Pak Noko. Ini bawani sinom Pak Noko. Monggo Pak Noko. Nggih. Monggo. Pak Noko sampun sehat Pak sukunipun. Sampun slonjor mawon monggo. Ukuran anu napa jambu alas wis njoget kleter. Ya karang gawa krek. Ngalah. Perlu diperesane malih. Nggih. Ga Pak Noko. Sang Tyahayu Rayom. Wulan. Bawa niku anggen kula ndamel wonten Brongkos. Brongkos. Iya sampean. Wah nggih. Ngenteni wektu nalika niku wayang kaitan ngoten wonten tanggungan ngaji dateng wates. Nggih. Iki engko nek aku rono berarti ning kono kurung siap mergo undangane. Kula niku jam 09.00. Aki monggo ning Brongkos wi jam 07.00. Iki timbangane lerene ning kene. Ibu pun kondur nitih bis ngoten. Mergo kula namung kali Pak Adi timbane sumela wektu lajeng nulis niku. Nggih. Pinaksa apolo krami ya titan kepada Kumalar budaya.
kula pengen niku gedong niki panjenengan pameri wayang sandusa, Mas. Wayang napa? Bandusa. Lah. Bandusa niki ngusung wong mancing. Sandusa. Sandusa niku singkatan saking bahasa Indonesia. Oh, bahasa ning, Indonesia nggih. Nggih, ning penggarapane melalui bayangan. Dalange mang enten tiyang 10 ngoten enten, Pak. Oh, nggih. Tegese wayang 10 dalange 10 niku pegang peran sendiri-sendiri ngoten. Nggih, Janaka niku enten nyekel dhewe, Werkudara enten dhewe, mongko dalam satu adegan. Niku pamimboyong kanca-kanca STSI dugi mriki ngoten nggih, paling mboten jenengan siap arta 50 juta niku pun mlampah niku mangke. Titik men. Nggih, mungkin ndak apa-apa tas kebledusan kok. Biasa, biasa. Nggih. Sandusa iki Mas. Sandusa. Nggih, bayangan. Nggih. Bahasane Indonesia. Nggih. Hebat nggih. Jenengan mboten pengin, Bu, Pak, roh wayang model wayang sandosa mboten pengin. Upama esuk digelar enten mriki jenengan setuju. Akeh tunggale. Aku lek digelarne wayang bocah niku mawon payo jeding pirang-pirang gen powesi. Lah wayang bocah niku sik mending. Kula kemutan jenengan ngundang Lodruk Cak Kirun CS niku kan kathah tandake kathah bancine. Lebar niku kok iso pawon mburi pawon nggih sawahe puwesinge mboten umum. Mergo lek nguyuh sak geleme dhewe enten sing kula totne teng pawon peh lampune peteng nguyuh teng pawon sing duyuhi ndralah kaya panci suarane iso nrantang tang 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 tang. Masalah. Bareng kere dhewe kari nrantang. Ning mbon di sepelek nih banci ini kok sejatine pribadi ini ya beda buat namung sampean lah pakai ngetone banci di si aku kalau ini ngetone jajal banci lah nguyuh piye baiknya nggak pinggir yuk yang ini lah masalah kok ya limit ini lah khawatir kalau ini mantan lepen dikira lili anggih apik banget ya monggo Mas Noko. Kagunan ringgit purwo Kanthi dalang Kanthi dalang Kiamat Kang kene lha nyindhen pisan kene. Nah. Nah. Sapa nyono karya rujiting wardaya. Tok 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 tok. Sinten sing diwarani iki? Monggo Bapak kemawon ingkang apal karakteripun napa Dik Lia, nggih nggih. Walaupun langgam niku jane padha mawon. Patang garis, patang garis, patang garis, patang garis. Nggih. Ning nek slendro nika linggarap beda-beda nggih mboten malai. Nggih. Utawa awet. Nggih. Sing mboten awet niku lek mung kaya anu ngono kuwi. Kula kula mboten mboten anu kok. Nggih. Kula kula tetep salut lagu sing oh
terus napa niku? Sarung jagung. Oh, sarung jumbangan niku. Jumbangan. Nggih. Niku nggih, nggih nggih sae. Nggih. Ning kula-kula mengharapkan nek iso aja modho-modho rupa niku mungkin nek menjilone lak mesti awet. Walaupun napa niku? Indonesiaku niku kali seruning pun beda banget. Indonesia aku karo Sri Huning beda banget, karo Pak Desiman beda banget, luwe-luwe karo abote katresnan saya aduh. Luar biasa. Ini lek Sri Huning niku enten sing padha lho Pak. Tur langkung rumiyin lahire. Oh, iki sapu tanganku. Labuh. Langung dudu. Saman ngentai. Ngawur. Mboten. Enten sing padha jane kula mboten teru ning yo. Niku lho ngene Kinarto Sabda ngene pun Tun Manggung. Lah iki kutute manggung niku jan padha. Ning kula mboten-mboten ngeblak niku merga kula krungu lagu niku lak sawise diteri kali kasi kaset niku. Maune kula nggih mboten ngerti. Nggih. Padha karo batik Madrim utawi niku naga gini niku padha karo ndake Mas Tengkleng. Tengkleng niku. Imbangono katresnanku ngarep podo niku ini teko tengah ya ora podo ning kula kali Tengkleng kan nggih pun podo-podo rujuke dari ndak enek masalah nggih terus ya kompak nika nyaloke anggota dewan nggih mboten dados terus jenengan nyalokne lurah nggih alhamdulillah mboten mergo yen jenengan dadi niki sing kesro malah anak-anake mangke sing tantene ya omong ngono kuwi. Lah kok apa-apa ning masyarakat, duit biyu ning masyarakat. Lah niku sok-sok niku sing kula nganggep lho retnoe omahe rung dadi ngopo. Ya yen pancen masyarakate lahir batin tenan. Kok masyarakat nggen kula ngriku, sajake ketoke ngelem-ngelem sedih karo sing nyekel panguwasa. Ning bareng sing nyekel panguwasa niku gelem ngetokne duit 50, angger dijeli duit 50. Ya gelem milih kok nggen kula mriku. Ngriki niku jaranan tek resik. Kendang tak wai, sampur tak wai, irairan tak wai. Ketendang duit nyatusan, yuk melu sing nyatusan kuwi. Jalanan yuk daerah kene. Kalai harus sepur mini. Harus sepur mini. Ini enten hikmah. Tetep enten. Enten hikmah. Nek ngoten niku kan kula saged fokus, fokus mikirne keluarga, terus mikirne budaya. Niki enten malih sing kula tantang. Jalanan anyar. Nggih. Jane sing duwe ini jenenge Sukri nggih mek kula pancal ndase men. Lho. Sebab jenenge padha karo iki kok. Jaranan ngesti budaya. Matamu. Niku minangka tanda tresna kok, tegese mboten ngefan, mboten favorit nggih mboten. Mas Sukri iki omong mripeni. Nggih. Jarang pripeni wonten niku jenenge jaranan anyar Karang Jati enten jaranan anyar ngesti budaya. Alhamdulillah gebyak sepisane jek joget pisan udan deres. Terus leren. Pripun Pak Kaji? Lah iki nang ndak iso main olehmu main ning nggih jogan kek jogane kuwi kaline milih kok ngono. Lah nggih niki lajeng pripun? Wis main nang gedhong kono ngesti budaya kono sesuk wis diomongi Caca. Nembe mawon seminggu pungkur kene nek jaranan rame. Nggih. Wah, MC ne mul balapan. Wis. Jian gayeng banget. Pun sakake kula mboten anu. Monggo kesenian-kesenian iki jake sik kepengin pentas wonten mriki kula kula lunggarke, gamelan kula tata, panggung kula sediani, sound system kula sediani. Kurang piye ngene iki? Nyewa pira? Heeh. Nek nyatane kowe abot sing nyatusan ya monggo. Merongos kowe kaya saiki. Mboten. Tetap enten hikmahe becik iya. Positif utawi negatif. Iya. Jenengane nyepeng stempel terus kapan dolane ning Solo, kapan tilik gelar kok ora kober. Niki asline nggih mandi dungane anak-anak kula niku. Nggih. Radati, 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 radati. Itu harus ndak leren. Heeh. Iya. Radati, radati malah sing dadi kesi. Heeh. Ya go ya ngono raimu. Oh, apa ya radati, radati, radati. Eleh upama dadi lek mikir jarikmu bareng ya piye. Dadah. Nggih. Tekan di masing mau. Aga, ayo. Kisah dalam sapa.
pentas wayang ning jero pentas ketoprak utawi nggih kula sumerep niku tiga. Siji RRI Surakarta nggih Mas. Nggih loro ngantosane ketese. Tase nggih. Nggih. Loro Abai Kirun, telu mriki. Pak Anom nggih nate. Niku pas mantu niku wayangan teng gedung to nggih. Pak Purbo niku Pak. Oh nggih papat. Nggih. Heeh, papat. Nggih. Niki kula sediyake. Lah kanca-kanca dalang ini namung dawuh kemawon. Nah, ayo to Mas kentupraan dalang Blitar. Ayo to Mas kentupraan dalang Blitar. Niku lho enteni mboten dugi-dugi. Lha terus gedunge lek terengai rusak kan nggih mubadir. Ah nggih. Oh niki pun kula tuki kelir lek 6 mawon nggih wonten. Mila saya menika monggo ini digunakne sing apik ngono terus lakone apa ta piyene kentuprak dalang. Sing wedok sapa lek nek sing meteng. Malah mergo lek teko ki pancen yo wis meteng. Lakone Joko Kendil. Apik-apik iki.